taunana windanana nganti pikon mongko dadak bisa lali marang dika ingkang rina wengi dadi ati prasaja tur bisa mama maju ya nak tak tawake menawa bapak-bapak ibu-ibu napa simbah kakung Mbah Putri ingkang gadah putu utawa gadah putra ingkang wayahe krama kok dereng krama nggih Mbah. Mrika kula duwe apa ki dagangan kaya ngene iki. Apa jenenge? ya dagangan to Oh nggih, Mas gadah. Lah nek dagangan ki kok didol. Ya Lah ora. Mrika gadah Adi Putri umpama pikantuk jodoh Piyai Jombong utawi Piyai Wanadaya gelem apa ora Cahayu? purun Mas Gilang Gelem. purun Sing mbok goleki sing kaya ngapa? sing penting Iki kaya sing tanggung ketipu. jawab Iso ngendang ngetipu karo Pripun, nyanyi. Mas? wong kok Ongke ngetipung. Bang, maksudnya Bambang. Aja arep ndeder kere apa piye gimana? Ya piye nok sing mbok goleki sing kaya ngapa? nggih sing tanggung jawab Iya, sing iso momong sing ya iso nok. momong Iya. sing setia Oh ngono ya nak ya. Nggih. Yen ngono dadi ati we nak diaturke konjuk ngarsaning para lenggah. Goleki sing kaya ngapa wong jatane kelakon malah bangun terus
Sita iki kagem panjenengan. Kene nak. Oh nggih. Tondo talining katresnan saking Pak Maryono kalian Ibu Ratih Jamu siji dhewe. Oh nggih. Dangean gedangan Cepogo Cepogo Boyolali. Boyolali. Ora ngersake lagu. Parandene ming katuraken jenengan menyapa ngaturke sugeng lenggah. Iki ana tukon jajan kok mulih nggo jajan bakso ana Kertosuro. Mah mulak Solo to? Nggih. Ya nya, gawa. Matur Nggih, nuwun matur sih. nuwun kagem Bapak Maryono kalian Ibu Ratih Jamu siji dhewe. Matur nuwun Ya. taliasipun, Mak. Engko kowe kon katuran mampir ana dangean. Ajeng diparingi Mereka jamu. juragan jamu, Bu, nggih. Engko Oh, jenengan arep dinehi jamu galian singset, no. Apa kuwi? Lah ada upama uyup-uyup kowe ya rung nyusoni. Iya. Iya. Ya jamune iki ya sing apik apa beras kencur apa parem apa piye ngono lho, Mas. Kok parem lho kok ya. Yo bacotke ya, Nak. Nggih. Rina wengi dadi ati saja Para tamu nyarengi lenggahing sanggung para tamu ngaturaken langen suka saking kadang Abimanyu tuwin foto keluarga tasih lumaksana perang wanci kok Dik iki pralambang pasugatan seni iki larang regane Iya tenan lho, Mas. engko nek kesuwen ndak juarei Ya aku seneng ndak banget karo seseorang mbake sing manggone pojok ngono lho. Piye? Pas ngene-ngene ku iso. iso kok ya kaya kowe ae Mbah Kasim lho ya. Apik iki. monggo Banyuwangen kanca nyuwun gerambiyanganipun sepinten Diantarke Wirama Banyuwangi. pamantani kanca pura lan sing tandur ayon jenggiratangi sawah kebonan wira ngenteni angkare alas Purwa Indyae alas Bialoran Gunung Komiter lan Gunung Sembulungan ngajak maju wakasiro ayo nandur ayo mundur ayo nandur Ayo tandur, ayo tandur, ayo tandur. ayo mundur katur gerajagan Banyuwangi semangga
payoman dening Pak Lurah. Nggih. Nggih matur nuwun Pak Lurah bimbinganipun kanca-kanca ki wae tenan kok Mbak. Abimanyu.
gegenan podang kuning Nggih. kanyata kanggo mancing. Mboten kok niki ngeten kalih. Oh lah nggih. Nggih, matur Matur suwun. piye. Nggih Pak Lurah. Oh, Pak Juwarno matur nuwun sanget Pak, pangapunten sanget. Niki diparingi bonus Mas 5.000. Lah kuwi nggo gilang. Itu sampean. Lagune pripun sambel kemangi. Nggih, Ya tak aturke monggo. pripun sik. Monggo, Mas. Mangke sambel kemangi pun aturaken sumangga lumantar campur sari abi manyu. Janjine pripun kok ngantos setahun kirang langkungipun kula suwun dika inget mring sedayanipun apripun serat boten kintun sana kadang rukun sedayong arukun awan sinematun ora tani yutun benjan nopo alewangsul hampun ngantos disusul maknesipun nang gundul ulatipun anjegat pikire modal madul ono mung gegangan nilarke aduson kersane kepripun saya tanya lamun alam bongki sampun wonten dusun gesang sak wontenipun katur para tamu wilujeng lenggah Kalimardika suwani-suwan kula sak kanca campur sari Abimanyu nderekaken langan suka apripun kok ngantos setahun kirang langkungipun kula suwun dika inget mring apripun serat boten
jangan jengkol nilarake ajuson keresane kepripun saya tanya lamun lamboke sampun wonten dusun kesang sak wonten